Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Liridha illah wa li syafaati rasulillah wa li hajatina hajatikum khususan ya Allah. Ala hadrati jami'a masyayikh. San hadrati al-habib Hajar Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Tekan apa? Head ya. Babul haid. Ai hadza utawi iki kitab, iku babul haid. Bab mertelaake tentang haid. Bab mertelaake tentang haid. An Aisyah radhiyallahu anha. An Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha. Ana Fatimah binta Abi Hubais. Ana Fatimah binta Abi Hubais, sak temene Fatimah binta Abi Hubais. Sak temene Fatimah binta Abi Hubais. Iku kanat ana sapa Fatimah, tuku kanat ana sapa Fatimah. Iku kanat ana sapa Fatimah iku tustahadu, lara istihadhah sapa Fatimah. Iku tustahadu lara istihadhah sapa Fatimah. Iku tustahadu lara istihadhah sapa Fatimah. Faqala mangko nuli matur utawa dawuh. Faqala mangko nuli ngendika utawa dawuh. Faqala mangko nuli dawuh utawa ngendika laha maring Fatimah. Laha maring Fatimah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lek dawuh pripun inna damal haidi sak temene ketehet iku damun keteh aswadun kang ireng iku damun keteh aswadun kang ireng yu'rafu kang bisa den weruhi apa dam utawa dikenal ya. Yu'rafu kang bisa diweruhi apa dam. Fa idza kana mangko tatkalane tinemu. Fa idza kana mangko tatkalane tinemu. Apa dalika mengkono dam. Apa dalika mengkono dam keteh mau. Apa daliki ya? Dalika apa daliki? Dalika. Mungkin dalika. Enggak dalika ya? Kok daliki kan? Ini daliki. Dalika ya. Nak dalika berarti yang balik nang dam. Nak daliki balik nang Fatimah. Paham ya? Semoga. Redaksi lha iki daliki apik.
Fa idza kana mangko nalikane tinemu apa daliki mangkono-mangkono Fatimah saya dalika mangkono-mangkono apa dam fa amsiki jawabe idan fa amsiki mongko ngekero sapa sira wadon fa amsiki mongko ngekero sapa sira wadon wa amsiki mongko ngekero sapa sira wadon Anis sholati sangking sholat Wa idza kana mongko nalikane tinemu utawa nalikane ana oleh fa idza kana mongko nalikane tinemu utawa ana apa al akharu dam kang meneh geteh kang meneh fatawadhi mongko wudu sapa sira wadon wasallilan salat sapa sira wadon rawang riwayatake ing hadis sapa Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu lan milang-milang sahih ing hadis sapa Ibnu Hikam wal Hakim wastangkarahu Abu Hatim lan milang-milang ingkar ing hadis sapa Abu Hatim wa fi dadi ngendem bab haid riwayat dari Aisyah pernah suatu saat Fatimah binti Abi Hubais itu punya mengalami istihadah. Hanya Rasulullah nasihati terhadap Fatimah tadi. Inna damal haid damun aswadun yukrahu. Yang disebut dengan darah haid itu darah yang hitam. Yang biasa dikenal dalam khalayak umum. Jadi tidak asing lah biasanya. Ya, biasa keluar. Makanya kan ada coklat, warna coklat itu kuat banget kan. Kalau orang mau ya, kalau merah-merah masih muda. Oke. Maka kata Rasul faidza kana dzalika fa'amsiki anis sholat. Nah, kalau itu yang muncul darah haid tadi, maka perempuan itu dilarang mengerjakan apa? Kalau sudah kriteria darah haid. Ini. Nah, fa idza kana al-akhir fatawadhi wa sholli. Belum haid tapi keluar tadi, maka kamu cukup wudu dan tetap melaksanakan apa? Sholat. Maka tadi flek-flek yang di awal sebelum darah yang hitam, darah yang kuat itu berarti sebenarnya perempuan itu masih wajib apa? Sholat. Biasanya gitu. Tapi tidak nuntut mandi, cuma apa? Dibersihkan, wudu langsung apa? Wa fi hadis Asma binti Umais lan ing dalam hadis Asma binti Umais ingda Abi Dawud ing dalam munggu Abu Dawud ingda Abi Talib ing dalam munggu Abu Dawud ya. Wal tajlis fi mirkas wal tajlis lan lungguh sapa sira wadon wal tajlis lan lungguh sapa sira wadon fi apa iki mirkasin of mirkanin ya non ya fi mirkanin ing dalem ojo-ojo kan mirkanin ki bahasane ki wadah sing ana banyune. Ya. Apa arane? Nak nggonku nang kene mirkane maron biyen. Maron iki bejana mah. Ya fi mirkanin ing dalem maron. Ya, ndak maron ki apa? Wadah tapi ana apa? Bejana. Fa idza ra'at utawa maron wis monggo wadah sing ana banyune mau ya ana.
Wa idza ra'at mongko tatkalane weruh sapa imro'ah. Ya. Wadon mau nggih rujukan dhewe ae. Fa idza ra'at mongko nalikane weruh sapa imro'ah sufratan ing werna kuning. Sufratan ing werna apa? Kuning. Fauqal ma'i ing dalem dhuwure banyu. Nah, makane mirkas iki ngono makan. Bejana sing ana banyune ya. Terus kan biasane kan lungguh ana warna kuninge ya. Warna apa? Kuning. Faqal ma'i ing dalem dhuwure banyu fal taltasil mongko adusa sapa mar ora sira watu ya. Lidhuhri krana wektu duhur utawa salat duhur wal asri lan wektu asar utawa salat apa asar. Huslan nyatane adus wahidan kang siji. Berarti kan oleh dijamak ya, duhur gak apa. Asar. Tapi kan catatannya orangnya ini kan istiadah yang tidak teratur. Ya. Wa tasilan adusa sapa sira wadon lil maghribi maring salat maghrib wal isya ilan salat isya guslan yaiku adus wahidan kang siji. Wa tasilan adusa sapa sira wadon lil fajri karena salat subuh fajar guslan kelawan adus wahidan kang siji. Wa tatawadha lan wudu sapa sira wadon fima ing dalem wektu bena dalika ing dalem antarane mengkono-mengkono zuhur asar maghrib isya ya. Ya ujiane wong wadon wis salat yang atus ya zuhur asar jamaah terus nek maghrib asar no setelah subuh itu kenapa? Atus. Masya Allah. Gitu. Makanya ojo meri jenengan. Nak wong wadon dalam satu bulan itu ada liburnya juga. Karena tingkat kesulitannya itu juga tinggi. Tingkat kesulitannya tinggi. Gitu. Karena jenengan orang haid mau maklum ae kenapa? Sholat terus serana apa? Libure. Lah waten ana libure. Ya. Wa an sapa iki? Humna. Hamnah apa humna? Dan jenengan apa? Hamna. Ah, itu nek hamnah ya. Wa an Hamna satu redaksi Humna. Wa an Hamna binti Jahsin. Lan saking Hamna binti Jahsin. Saudarane Zainab, istri Rasulullah Zainab itu. Istrinya Thalhah ibnu Ubaidillah. Ya. Kuntu ana sapa ingsun. Kungtu ana sapa ingsun iku istahadu. Iku istahadu den paringi haid sapa ingsun. Iku istahadu den paringi haid sapa ingsun. Iku istahadu den paringi haid sapa ingsun. Haidotan kelawan haid khaidotan kelawan haid kasirotan kang akeh khaidotan kelawan haid kasirotan kang akeh sadidatan kang banget fa'ata itu mongko nuli nekani sapa ingsun Fa'ata itu mongko nuli nekani sapa ingsun annabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istafti hale nyuwun pituduh sapa ingsun utawa nasihat utawa fatwa. Istafti hale nyuwun fatwa utawa nasihat utawa pituduh sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi. Istafti
hi ing Kanjeng Nabi. Faqala mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi. Faqala mongko nuli ngendika sinten Kanjeng Nabi. Innama hiya angin pestine tuwa utawi khat. Innama hiya angin pestine utawi khat iku raqdatun. Iku raqdatun gangguan paling enak itu. Ya. Iku raqdatun gangguan minasyaitani saking setan. Ya, minasyaitani saking setan. Fatahayidi mongko kheta sira wadon. Fatahayidi mongko kheta sapa sira wadon. Sitata ayamin ing dalem 6 dina. Sitata ayamin ing dalem 6 pira-pira dina. Sitata ayamin ing dalem 6 pira-pira dina. Au sab'ata ayamin. Au sab'ata ayamin utawa 7 pira-pira dina. Au sab'ata ayamin utawa 7 pira-pira dina. Sumal tasili nuli adusa sapa sira wadon. Sumal tasili nuli adusa sapa sira wadon. Faidastan kokti, bener kan? Ya. Faidastan kokti, ya. Mongko nalikane bersih sapa sira wadon. Faidastan kokti mongko nalikane bersih sapa sira wadon, fasoli mongko salat sapa sira wadon. Arba'atan ing papat wa isrina lan 20. Au salah satun utawa 3 wa isrina lan 20. Wa sumilan poso sapa sira wadon, wa sholilan salat sapa sira wadon. Jadi ana kasus Hamnah ini headnya itu enggak jelas, terlalu banyak headnya. Bahkan 1 bulan penuh. Kan gitu ya. Terus bagaimana ini? Rasul perempuan yang mengalami head yang mengeluarkan darah terus menerus. Maka Rasulullah bilang innama hiya raqdatun minas syaitan. Itu adalah apa? Gangguan pengeridune setan. Maka ambillah 6 hari atau 7 hari sebagai apa? Haid. Setelah itu apa? Mandi. Ya, kalau sudah bersih maka berarti mandi, sholatnya berarti 24 hari atau berapa? 23 hari. Maka 24, 23 tetap puasa, tetap mengerjakan apa? Sholat. Jadi suruh ngambil berapa? 6 atau apa? 7. Berarti yang diambil adalah mayoritas, kebanyakan segitu. Fa inna dzalika mangko sak temene mengkono-mengkono wasumi wasalli. Ya. Fa inna dzalika mangko sak temene mengkono-mengkono wasumi wasalli iku yujziuka. Iku yujziuka nyukupi apa dalik. Ya, yujziuki. Iku yujziuki nyukupi apa dalik ki ing sira wadon. Ki ing sira wadon. Wa kadzalika lan kahale kaya mengkono-mengkono dhuwure persis nak nggonku. Nak nggonku gak ngerti. Faidas tangqti fasoli. Wa kadzalika lan haye mengkono-mengkono wa idas tangqti fasoli. Fa'af ali mongko agawe sapa sira wadon. Fa'af ali mongko agawe sapa sira wadon kula sahrin ing dalam saben-saben wulan. Kula sahrin ing dalam saben-saben wulan kama tahidu kaya oleh haid. Kama tahidu kaya oleh haid sapa anisa pira-pira wong wadon. Fa in kawiyat lamun kuat sapa sira wadon. Kawiti apa kawiyat? Kawiti ya. Fa in kawiti mongko lamun kuat sapa sira wadon. Fa in kawiti mongko lamun kuat sapa sira wadon. Ala antu akhira yen kang ngakhirake sapa antu akhiri. Ala antu akhiri.
ala antu akhiri ento ngakhirake sapa sira wadon ala antu akhiri ento ngakhirake sapa sira wadon adzuhra ing zuhur watu ajali ya. Watu ajili watu ajali watu ajililan gege utawa gage menyegerakan ya gege to apa gage apa gege ya sengaja ya wis gege ya ngake monggo watu ajililan gege sapa sira wadon al asra ing salat asar dhuhure diakhirke asare diajokke gege kanene summa tasilinu li adusa sapa sira wadon hina tadhurina ing dalem nalikane suci sapa sira wadon ing dalem mangsane ina tadurina ing dalem nalikane suci sapa sira wadon to mangsane suci sapa sira wadon watu sholilan salata sapa sira wadon adzuhra ing zuhur wal asra lan ing asar jami'an hale den jama' summatu akhirina nuli ngakhirna sapa sira wadon al maghriba ing salat maghrib watu ajilina lan gage utawa gege sapa sira wadon watu ajilina lan ngage utawa gege sapa sira wadon al isya ing salat isya summa taltasilina nuli adusa sapa sira wadon wa tasma'ina lan ngumpulna utawa jamak sapa sira wadon baina salataini ing dalem antarane salat loro fa'ali mongko agawe sapa sira wadon wa taltasilina lan adusa sapa sira wadon ma'asubhi sertane salat subuh waktu salinalan padha salat sapa sira wadon kala ngendika sapa rawi wa utaiki hadis iku ajabul amraini perkara kang gawake karone ilaya maring ingsun rawang riwayat iki gue ngatis sapa al-khamsah illan nasai wa sahahahu at-tirmidzi wa hasanahu al-bukhari. Wong itu kan kan dia headnya itu tidak teratur seperti itu, suruh ngambil 7 atau berapa tadi 6 hari, berarti yang 24 atau 23 hari seperti aktivitas biasa. Bahkan sing apik ning kene kono adus kan coba oleh dijama ya, tapi tadi zuhur asar biasanya cukup ya untuk nah itu jelas-jelas apa istihad. Wa an Aisyah lan saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha ya kakek wedok kabeh sing riwayatke karena memang hubungannya dengan perempuan semua. Wa an Aisyah lan saking Dewi Aisyah radhiyallahu anha Anna umma Habibah sak temene Ummu Habibah binta Jasin yaiku binta Jasin Ummu Habibah binta Jasin iku sakat ya iku sakat apa sakat tuh sakat mati ya iku sakat wadul. Ngerti wadul apa? Sharing ngono wae. Iku sakat wadul sapa Ummu Habibah. Wadul ila Rasulillah maring Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wadul kau sareng masalah apa adama ing perkara getih.
Faqala mangka nuli ngucap sinten Kanjeng Nabi ta Rasulullah amkusi ngekero sapa sira wadon amkusi ngekero sapa sira wadon kodroma ing kira-kirane zaman ta mangsa kodroma ing dalem kira-kirane zaman ta mangsa kanat kang ana apa kodrot kodroma ya. Kanat kang ana apa kodroma iku tah bisuki ngeget sira wadon apa haida tuki head apa haida tuki head sira wadon sumal kasili nuli atus sapa sira wadon wakafat lan nyukupi Fakafat lan nyukupi sapa Ummu Habibah. Fakafat. Bener ya? Fakafat ya. Fakanat nuli. Oh, fakanat. Titik. Fakanat mangko nuli ana berarti. Ya, ketok. Fakanat mangko nuli ana sapa Ummu Habibah. Iku taltasilu atus sapa Ummu Habibah. Likuli salatin maring setiap saben-saben salat likuli salaten maring saben-saben salat pilihane ya Allah ya saiki nang salatan ping 5 atus ping 5 terus kan ya bayangin yaitu pilihan ya. Rawang riwayat kang ngatus sapa muslim wa fi riwayatin lan dalam siji riwayat lil Bukhari wa tawaddu'i li kulli shalah. Ini yang paling enak ae. Gur wudu tok ae. Gak usah apa. Atus iki 5 dino, apa 5 wektu atus terus. Utawi dawuh wa tawaddu'i lan wudu sapa sira wadon li kulli shalatin maring saben-saben salat wa ya lan iki hadis li Abi Dawud iku keduwe Abu Dawud wa ghairihi min waji akhar saking dalan kang meneh. Terus 5 waktu subuh karena istiadah karena lo ya karena istiadah angel istiadah monggo wa an Ummi Atiyah lan saking Ummi Atiyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Ummi Atiyah kuna ana sapa ingsun Kuna ana sapa ingsun iku lana udu ora milang-milang iku lana udu ora milang-milang sapa ingsun al qudrata ing banyu kang butek putihan ya lendir putih wasufratalan ingkang kuning wasufratalan kang kuning ba'da tuhri ing dalem sakwise suci sayan ing milang-milang temenan berarti nek wis resik kok ada keputihane tetep ana sing metu putih utawa kuning-kuning itu berarti tidak dianggap ya oke berarti seperti najis biasa aja dibasuh itu bukan haid sudah berarti haidnya Rawang riwayatake wengati sapa Al Bukhari wa Abu Dawud wa Abdullah. Lahu kedua Abu Dawud wa an Anas lan saking Anas radhiyallahu an. Anal Yahuda sak temene wong Yahudi. Iku kanat ana sapa Al Yahuda. Iku idha hadat nalikane haid. Sapa almar'atu wong wadon fihim ing dalem al yahuda lam yuwakiluha ya mongko ora gelem mangan ya sapa yahuda ha ing mar'ah
Lam yuwakilu mangko ora gelem mangan sapa al yahuda ing mar'ah. Lam yuwakilu mangko ora gelem mangan sapa al yahuda ing mar'ah. Jadi kebiasaan orang Yahudi nak haid ini ekstrim. Diasingke kayak bahkan suaminya itu tidak mau makan apa masakannya dia. Akhirnya kan turun tentang bab haid itu nanti surat Al-Baqarah kan 22 itu tadi 222 apa aja yang dilarang orang bagi yang haid. Islam mengajarkan jangan diasingkan, tetap kita boleh makan makanan masakannya orang yang apa haid. Yang dilarang itu adalah apa senggama hubungan intim dengan dia, itu aja. Yahudi itu. Orang Nasrani beda lagi kan. Orang Nasrani itu malah seneng kalau perempuannya haid untuk hubungan intim. Tahu ya? Akhirnya Islam tidak boleh hubungan intim, tapi tetap oleh mangan apa? Itu loh yang disebut dengan tawasud, agama pertengahan. Gitu. Ya. Orang Yahudi nak wedok kayak wah diasing gitu, loteng. Ora gelem ketemu karena merasa dia itu najis. Tapi orang Nasara malah kalau perempuannya haid malah apa? Seneng. Islam tengah-tengah. Nak perempuan haid tidak boleh hubungan intim dengan istri, tapi tetap oleh apa? Mangan masakan. Ya biasa, hubungan biasa aja. Cuma yang tidak dilarang, yang dilarang adalah apa? Makanya faqala maka nuli ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Isna'u agawe sira kabeh. Isna'u agawe sapa sira kabeh berbuatlah kalian. Kula saen ing saben suwiji ilan nikah kejaba angin jima. Nah, kita diperintahkan enggak apa-apa peng apa bahasane yang penting enggak boleh apa? Tidur bareng enggak apa-apa istri kamu. Walaupun dia sedang haid. Cium enggak apa-apa. Tapi yang dilarang apa? Hubungan. Berarti nak masak tetap oleh. Paham ya? Rawang riwayatake ing hadis sapa Muslim Imam Muslim jadi koyo wong Yahudi ekstrim kuwi. Ya. Dadi nak wong Yahudi mau wedok enak haid kunci kamar. Ora oleh interaksi ngenteni mari. Tapi nak orang Nasara beda meneh, istrine haid seneng Islam tengah-tengah, enggak boleh hubungan intim, tapi tetap boleh apa? Serawung, bergaul, bahkan diperbolehkan juga makan makanan dari masakannya perempuan yang sedang apa? Haid. Paham ya? Berarti juga alasan kok haid. Mula kuwi kudu loro aku, dan nak pas butuh kowe haid piye? Nikah neh. Loro kowe yo padha neh pengen nikah. Ya Allah. Nah, nak hete bareng kayak gini ki kabeh piye. Alhamdulillah. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah. Kana ana sapa Rasulillah sallallahu Lho, ragu aku kadang. Kene tulisannya Rasulillah wong apa? Anune kana kok. Kudune Rasulullah. Mriki Rasulullah. Mriki ya Rasulullah. Rasulullah kan? Iya. Mriki Rasulillah. Coba. Sing kana. Rasulullah kudune. Makane Rasulillah, makane aku rada golek perbandingan hadis kan di situ. Tak takoki karena kadang itu tulisannya ya seneng menungso kan. Karena ana sapa Rasulullah kan ragu karena kok Rasulillah kok ngendi. Karena ya Rasulullah ngene. Karena ana ya isime kana kok. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yakmuru perintah sinten Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Perintah sinten Kanjeng Nabi ini ing ingsun fa'ataziru ya
nuli izar, ngerti izar tuh? Tapeh, sarung, ya. Fataziru nuli sarungan sapa ingsun Fat Aisyah ya. Fataziru mangko nuli sarungan sapa ingsun. Payubasiru mangko tetemu kulit. Payubasiru mangko tetemu kulit sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Payubasiru mangko tetemu kulit sinten Kanjeng Nabi ni ing ingsun. Wa ana halita ingsun iku haidun wong kang haid. Iku haidun wong kang haid. Mutafaqun alaih, jangan salah paham arti ini ya, hadis ini ya. Orang-orang yang tidak senang Islam itu mengartikan Rasulullah hubungan intim dengan Aisyah dalam kondisi haid. Padahal Rasulullah adalah orang yang paling kuat menahan nafsunya. Paham ya? Nah, yang dimaksud hadis ini, Aisyah dalam kondisi haid tetap boleh dibelai, dipeluk, dipegang. Yang tidak boleh itu apa tadi? Yang disebut hubungan intim ya mohon maaf, gitu loh. Itu, gitu. Nah cuma beli, megang, no problem. Ini makanya tadi di awal dikatakan orang Yahudi menjauhi perempuannya yang sedang haid, orang Nasrani malah senang kalau perempuannya apa? Islam. Nah dia haid kita tidak boleh bersenggama dengan istri, tapi tetap boleh bergaul baik. Paham ya? Itu. Wa Ibnu Abbas lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu an, wa Ibnu Abbas radhiyallahu an Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam filladhi ing dalem masalah wong lanang. Filladhi ing dalem masalah wong lanang yakti kang jima sapa alladhi. Yakti kang jima sapa alladhi. Yakti kang jima sapa alladhi imra'atahu ing bojone alladhi. Imra'atahu ing bojone alladhi. Wa ya ale utawi imra'ah, wa ya ale utawi imra'ah iku haidun wong kang haid. Andekan terjadi ada seorang suami bersenggama dengan istrinya, sedangkan istrinya itu kondisi sedang apa? Sudah terjadi. Maka terus bagaimana sikap kita? Kala mangko ngendika sinten Kanjeng Nabi, ya tasaddaqu gawe sedekah sapa alladzi, ya tasaddaqu mangko gawe sedekah sapa alladzi bidinarin kelawan sak dinar, au binisbi dinarin utawa separone dinar, au binisbi dinarin utawa separone apa? Jadi kalau sudah terlanjur maka sehabis itu suruh apa? Sedekah. Sedekah itu kan menghapus dosa kan? Sedekah itu daful bala, menjauhkan bencana. Memang solusinya Allah itu ya berbagi. Rawa ngriwayatake ing hadis sapa al-khamsa imam 5 wa sahahahu al-hakim wa ibnu qattan warrojalan milang-milang rojeh sapa geruma sak liyane hakim lan ibnu qattan wa faqahu ing maufuke mauquf hadis. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri lan saking Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu an qala ngendika sapa Abi Sa'id Al-Khudri qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lek ngendika piye iku idahadat nalikane haid iki idahadat nalikane haid sapa almar'atu wong wadon. Sapa almar'atu wong wadon lan tusolli mongko ora kena salat sapa mar'ah lan tusolli mongko ora kena salat sapa mar'ah walam tasum lan ora kena poso sapa mar'ah. Larangan perempuan yang sedang haid di antara pertama tidak boleh senggama hubungan intim suami istri, yang kedua tidak diperbolehkan apa? Salat, yang ketiga tidak boleh apa? Puasa. Oke. Muttafaqun alaihi fi hadisin tawil. Wa an Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu an qalat ngendika sapa Aisyah lama jina semangsane teka sapa ingsun ya lama jina semangsane teka sapa ingsun Syarifah bener Syarifah kan Syarifah ing tanah Syarifah ing tanah Syarifah mawadiun ala sittatu amyal min Makkah, satu tempat yang kurang lebih 6 mil dari Mekah. Syarif
Ya. Hitu mongko het sapa ingsun. Hitu mongko het sapa ingsun. Jadi menurut Aisyah pada saat haji, dia sebelum sampai Mekah, baru sampai Tanah Sarif, ternyata dia datang apa? Bulan. Faqala mongko nuli ketika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, if ali agawe sapa sira wadon, if ali agawe sapa sira wadon, ma ing perkara yaf'alu kang agawe sapa alhaji wong kang haji. Ya sudah berbuat seperti biasa ya. Safa Marwa, wukuf Arafah, kan gitu ya. Lakukan seperti biasa. Ghaira Allah tatufi. Iya nah ya. Tatawafi apa tatawufi? Tatufi. Wawune sukun apa? Sukun. Tatu Fi. wufi. Tatufi sukun wawune. Oh, sukun ya, orang tasdid ya. Allah tatufi no berarti ya. Nggih. Heeh. Ghaira ala tatufi. Sak liyane yen toh ya, ora tawaf sapa sira wadon, sak liyane yen toh ane yen toh ghairane sak liyane lane ora tatufi sak liyane yen toh ora tawaf sapa sira wadon, sak liyane yen to ora tawaf sapa sira wadon bil baiti ing baitullah hatta tadhuri sehingga suci sapa sira wadon. Muttafaqun alaih fi hadisin tawil. Larangan orang perempuan yang haid yang nomor 4 yaitu tawaf di Baitullah. Larangannya apa? Nih. Ya. Yang pasti ini kan. Berarti yang jelas pasti dilarang orang yang haid. Pertama hubungan intim, sholat, puasa, tawaf itu. Ya. Dan kemarin masalah megang Quran dari enang apa? Najis kemarin. La yamassuhu ilal mutahhir. Kan itu ya. Tidak boleh nyekel Quran kecuali orang yang apa? Suci. Ini. Sehingga memegang Quran bagi Imam Syafi'i jelas memang tidak boleh. Jelas Imam Syafi'i loh. Ya, tapi kan sebagian yang lain itu no problem. Kan gitu ya. Oke. Membaca Quran bagaimana? Itu sebagian yang lain tidak jadi masalah. Walaupun diniatkan apa tadi? Zikir. Kan gitu. Nah, Imam Syafi'i memang megang mushaf tidak boleh. Orang yang apa tadi? Haid. Tapi mushaf ya, mushaf itu berarti benar Quran loh. Maksudnya benar Quran itu murni Quran gitu. Orang ana tafsire, orang ana apa? Artine gitu. Nah, ana terjemahane kan wis meloke nang apa? Tafsir. Paham ya? Sing bener-bener mushaf. Oke. Nah, ini masalah haid nang jero apa? Masjid. Paham tak? Nah, kene syarat terangke oleh wingi tulis. Jadi perempuan yang haid berarti tidak boleh apa? Tawaf. Tidak boleh masuk ke Masjidil Haram. Nah, Baitullah itu Masjidil Haram. Ya. Tapi larangannya jadi kita. Nah, soalnya nanti Safa Marwa itu jadi yang masuk dengan apa? Cuma agak jalan dulu dari Ka'bah. Oke, tawaf. Karena banyak biasanya orang umroh atau orang haji itu yang ditanyakan itu bagaimana kami seorang perempuan mengantisipasi supaya tidak haid pada saat sedang apa? Nah, pas khusus untuk tawafnya. Nah, yang lainnya boleh biasa.
Cuma nanti kan sholat mina ra oleh sholatnya ra oleh. Tapi masjidnya oleh, wukuf Arafah oleh. Sing ra oleh iku apa? Yang lain boleh. Nanti diganti dengan dam dan lain sebagainya. Boleh nggak minum obat? Ya monggo, itu kan ikhtiar Anda kan itu. Tapi nak saya tetap menyarankan yang normal saja. Nah sekarang nak haji itu kan ibaratnya bisa jadi kan seumur hidup sekali bagi dia. Nah ini nak momentum seperti itu tidak dijaga baik kan ya mana-mana kan gitu. Akhirnya banyak mereka yang minum penunda haid nanti. Ya enggak apa-apa. Wan Mu'ad ibnu Jabal lan saking Mu'ad ibnu Jabal radhiyallahu anhu sak temene Mu'ad ibnu Jabal iku salah bahasa aluse tuwun takon ya. Iku salah takon sapa Mu'ad an-nabiy ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma yahilu ma ing apa yahilu kang halal apa ma ing apa yahilu kang halal apa li rajulin keduwene wong lanang minim roati saking garwane rajul atau bojone rajul. Apa yang dihalalkan bagi seorang suami terhadap istrinya wa ya tawi imroatihi tadi iku haidun wong kang haid. Rasul takut apa yang dihalalkan bagi seorang suami terhadap istrinya yang sedang apa? Haid. Faqala mongko nuli jawab sinten Kanjeng Nabi ma anggota faqal izari kang sak dhuwure izar jari utawa sarung. Berarti kalau tidak hubungan intim tidak apa-apa yang dialamkan itu. Yang dilarang apa tadi? Senggamanya hubungan intim. Bahasanya sakliya ini sing kuwi oleh-oleh hai. Paham ya? Rawang riwayatake hadis Abu Dawud wa dha'afahu wa an Ummi Salamah lan sangking Ummi Salamah radhiyallahu an qalat ngendika sapa Ummi Salamah kanat ana sopo an-nufasa'u pira-pira wong kang nifas sopo an-nufasa'u pira-pira kang nifas iku lungguh utawa lungguh utawa ngene kan. Jadi bahasanya ki halus. Memang kok ada itu, ya, makna tekstualnya. Tapi nak mana penafsirannya, sing dimaksud ini. Iku tak udu tinggal sholat sapa nufasa. Wong lungguh kan berarti lanang dindi kan. Jadi ngene. Tak udu ninggal sholat sapa nufasa. Kanat ana sapa anufasa pira-pira kang nifas iku tak udu lungguh utawa ninggal salat sapa nufasa ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem zamane to mongsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem mangsa to zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha ing dalem sakwise nifase nufasa ba'da nifasi ing dalem sakwise nifase nufasa arba'ina ing 40 yauman apane dinane arba'ina ing dalem 40 apane yauman dinane. Jadi dulu kami kalau nifas itu ninggalin sholat sebanyak berapa? 40 hari. Ini umum, hukum umum. Nifas itu paling sedikit 1 tetesan. Nifas itu kan darah keluar setelah apa? Oke. Rata-rata nifas ya itu 40. Maksimal nifas 2 bulan.
Paham ya? Nah, umumnya piro? 40. Maksimalnya piro? 60 Paling sidik piro? satu tetesan. Hafijah itu bagian orang yang nifasnya dikit. Nah sekarang orang kan enggak. Pokoknya baru bayi orang sholat langsung 40. Walaupun dia sudah tidak keluar apa? Darah. Paham tidak Mas? Padahal seharusnya melihat dia setelah melahirkan, kalau memang keluar terus selama 40 hari memang tidak sholat karena sedang apa? Nifas. Tapi ada kalanya nifasnya orang itu cuma sebentar, cuma 3 hari, kan itu ya? Cuma berapa? Ya berarti setelah 4 hari itu ya seharusnya dia sudah apa? Bukan langsung mukul rata sampai berapa? 4. Orang kan yang mukul rata sampai 60. orang bulan 60 dino enak meneh. Itu Pak lihat. Nah ini loh nanti kan sampai ke nang bojone jenengan. Siti ai. Beritahu, oh nifas itu minimal 1 tetes. Ya. Oke, umumnya 40. Ya. Maksimalnya berapa? Nah, sudah 60 hari kok tetap keluar darah, berarti itu disebut darah apa? Istihadah. Tetap harus melaksanakan apa? Mandi, sholat. Seperti darah apa sholatnya orang yang sedang istihadah. Gitu ya. Hati-hati soalnya kadang rawang riwayatake ngate sapa al-khamsatu Imam 5 illa Nasa'i kejaba Nasa'i wal Abdullah taila Fatihah li Abi Dawud wa fi latin lan iku ing dalem lafat lahu kedua Abu Dawud walam ya'murha utai dawuh walam ya'murha lan ora merintah ha ing nufasa balik nufasa kae walam ya'mur lan ora merintah ha ing nufasa walam ya'mur lan ora merintah ha ing nufasa sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ora merintah apa bi qodoi sholatin nifasi kelawan ngodoni salat kang den tinggal nalikane nifas bi qodoi sholatin nifasi kelawan ngodoi salat kang den tinggal nalikane nifas kelawan ngodoni salat kang den tinggal nalikane nifas. Dan Rasul tidak perintahkan pada saat nifas dan sholat itu untuk apa? Tikor. Berarti posisi nifas itu seperti haid. Cuma bedanya kalau nifas itu adalah darah setelah apa? Melahirkan. Nah, haid adalah rutinitas bulanan. Ya, bukan penyakit, bukan nifas, itu haid. Oke. Wasohahu al-hakim. Anas takok ya. Jadi larangannya sami anu ya. Nifas. Perempuan Waduh. pada haid. Hati-hati lho. Nifasnya rada suwe lho. Engko ora sabaran. Ya, ndak boleh. Ini ya paling enggak libur se orang bulan. Kuwi ya ngantisipasi buruknya orang bulan. Larangannya sama dengan apa? Yang istihadah itu yang beda tadi. Karena istihadah itu adalah darah kotor. Ya sehingga mewajibkan dia tetap apa? Sholat. Berarti ya aktivitas yang lain tetap apa? Diperbolehkan. Nah darahnya darah apa? Istihadah. Haid nifas dalam hal larangan sama. Ana-ana. Oke. Korupsi ya, orang alami ya. Orang alami ya. Kitabus sholat ai hada utawi iki bab ai hada utawi iki bab atau kitab iku kitabus sholat kitab mertelake sholat. Sholat itu lughat doa. Secara bahasa sholat itu apa? Doa. Mulai takbiratul ihram sampai salam ya artinya apa?
Kayak intinya doa sunnah itu. Gitu loh. Ya. Wa syar'an aqwal wa af'al mahsusatun. Ya, Fatahatun bitakbir, muhtatamatun bi taslim. Jadi yang disebut sholat secara syar'i, ucapan, perbuatan yang khusus yang dimulai dengan apa? Takbiratul ihram dan diakhiri dengan apa? Salam. Maka jangan pas salam itu berarti sholatnya salat. Gitu. Ya. Jadi secara bahasa sholat itu adalah apa? Doa. Berarti setiap orang sholat itu hakikatnya dia sedang apa? Doa. Makanya di sini sholat itu kan Rabbi firli, kan itu ya. Warhamni, warhamni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu. Itu kan maha dahsyat itu permohonan itu. Oke. Babul mawaqit utawi iki kitab itu babul mawaqit. Bab mertelake pira-pira wektune salat. Babul mawaqit yaitu bab mertelake pira-pira wektune salat. Yang dibahas pertama adalah waktu salat. Nih, gen ngerti carane waktu salat. Tapi saiki kan wis enak nih jam ngono kabeh digital lho. Nak biyen lho kan ngrungono ngene iki. Bener-bener jadi masjid-masjid biyen itu rata-rata entah di depan sana ya, di depan imaman atau di depan pelataran sana itu mesti ono kompas. Kompasnya ora kompas selatan utara. Bikin kasih ya. Kasih apa? Besi yang lurus. Ngerti hukum. Kasih ya, nanti itu fungsinya untuk apa? Melihat bayang-bayang. Ayo ya. Mendung repot ya. Nah, mendung akhirnya muhakamah lagi. Al-adatu muhakamah. Wingi nih kebiasaan kemarin. Iya, akhirnya bisa ngukur paling maju sidik sak menit atau menit itu. Wangen lah kuwi nak ngkutuk ngono kae. Kita kan gak ono sinare kok. Ya akhirnya sholatnya apa? Dengan waktu yang terdekat dengan mereka. Anda tidak usah bayangin anak bulan gimana. Tentoknya piye ya aja. Itu kan sudah di luar. Tapi tetap harus sholat. Ya Allah. Ini kan adzan mriki kan. Adzan kan mriki nek sekompulan to niku. Sing adzan sing iki sing subuh sing ndi. Aku terus ya adzannya. Iya adzan kota ndi. Enggak ngerti kan lho, coba lihat. Umpama saiki kene, lho. Jenengan kok nak ndelok tarwih Arab itu kan jam 1 kan. Berarti kono kan enggak isak kan. Awake dhewe wis sahur. Makanya ya Allah, engkau kene sholat subuh kono nggih masuk nang pertengahan jam 12 ya. Jenengan zuhur kono nggih subuh. Nah, coba lihat. Ya memang mlaku andan terus, tapi kan waktu sing ndi kuwi? Ngene lho. Ki zuhur. Wes istiato dhewe nek nang bulan karo wis pokoke salat kira-kira semene zuhur se semene monggo. Sok nang bulan. Oke. An Abdullah ibnu Umar an Abdillah ibnu Umar an Abdillah lan saking Abdillah ibnu Umar radhiyallahu anhuma ana nabi sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi iku kala ngendika sinten Kanjeng Nabi waktu duhri utawi waktu duhur waktu duhri utawi waktu duhur waktu duhri lan utawi waktu duhur iku idza zalatis sam iku idza zalatis samsu nalikane iku idza zalatis samsu ing dalem nalikane lengser ida ya nanti ngonoke ida zalat ngono ya
Ida zalat ing dalem nalikane lengser apa asam susrengenge apa asam susrengenge wakana lan ana wakana lan apa ana apa dillu rajuli ayang-ayange wong apa dillu rajuli ayang-ayange wong iku katulihi madani dhuwure rajul iku katulihi madani dhuwure rajul malam yahdur ing dalem urung teka malam yahdur ing dalem semangsane urung teka apa waktu asri waktu asar apa waktu asiri waktu asar waktu zuhur yaitu pada saat ya matahari itu sudah lengser ke barat. Paham ya? Lengser apa? Kan munculnya ke timur. Maksudnya lengser itu berarti sudah melampaui batas tengah. Itu namanya apa? Lengser. Makanya nak ngei batas ngene carane ngukur. Nih, apa? Sesuatu benda berdiri. Nah, matahari ke timur. Berarti lengser itu dia sudah melampaui ini kan. Melampaui sini loh. Ini jenenge apa? Wis lengser. Paham ya? Nah, lengser itu orang kudu tenggelam. Lengser itu adalah dari arah timur tadi melampaui batas tengah ini tadi. Lengser sini. Oke. Sedangkan bayang-bayangnya itu tadi ya seperti bayang-bayangnya ini batas akhirnya. Awal zuhur kalau matahari sudah apa? Lengser. Pindah sedikit dari apa? Benda ini tadi. Paham ya? Makanya haram itu kapan? Pada saat matahari lurus dengan ini. Benda ini tadi. Sehingga tidak ada bayang-bayang. Paham ya? Nah, tidak ada bayang-bayang itu maksudnya gini kan. Karena kita tidak di khatulistiwa persis. Yang di khatulistiwa bisa. Nah, kita kan biasanya matahari agak geser selatan atau utara. Paham ya? Nah, itu berarti nanti pada saat berdiri dikatakan di sini. Itu bayang-bayang di sini itu sejajar dengan ini. Itu berarti waktu tidak boleh apa? Paham toh? Tapi nanti kalau bayang-bayangnya agak geser sedikit ke timur, berarti itu menunjukkan waktu asar, waktu zuhur sudah apa? Tiba. Sampai kapan waktu zuhur? Sampai bayang-bayang serupa dengan benda ini. Paham enggak? Nah, tak tunjukin. Jadi ini. Ya. Waktu zuhur kapan? Pada saat matahari sudah lengser dari benda ini lagi sedikit. Maksimalnya sampai kapan? Sampai matahari lengser tadi membentuk bayang-bayang tingginya sama dengan ini. Berarti kalau di sini diukur segini, kok sama? Berarti ini sudah habis waktu apa? Paham ya? Nah, ini sama sini. Nah, nanti kalau sudah lebih sedikit, berarti dia sudah masuk apa? Masa. Dari benda. Jadi bayang-bayang lebih panjang sedikit dari bendanya ini tadi, berarti itu sudah menunjukkan waktu apa? Masa. Saya serang ngomong kan. Tapi jeneng ilmu ya tetap dipelajari kan itu ya. Wa waqtul asri lan utawi wektu asar, wa waqtul asri lan utawi wektu asar iku malam tasfaro. Iku malam tasfaro selagine durung kuning ya. Tasfaro selagine urung apa? Kuning apa asam su srengenge. Maksudnya batas akhir iki ya. Batas awalnya apa? Setelah benda tadi bayangannya sama, lebih sedikit. Itu awal asar. Sampai apa? Matahari apa tadi? Wa waktu sholatil maghrib lantai waktune sholat maghrib malam yaghibis safat malam yaghibis selagine durung surup malam yaghibis selagine durung surup ya. Surup apa asafaku mego batas akhir waktu maghrib ini mego kuning belum hilang. Paham ya? Batas awalnya waktu asar habis. Waktu akhirnya mego kuning apa? Oke. Wa waktu sholatil isaki lan utawi waktu sholat isya iku ilanis bilail maring separune wengi
iku ilanis bilaili maring separo wengi al ausati kang tengah. Aja biasa kang salat isya jam 1 jam 2. Nah bis iki jane iki akhir isya ya jam 12. Tapi nek fikih kan gak ngono, sampai wektu apa? Subuh. Tapi akhirnya jane ya tengah-tengah mau sing apik. Ya kadang-kadang ae lamunake apa subuh apa isake jelang subuh kadang-kadang aja tiap bengi ya. Wa waqtu sholati subhi lan utawi waktune salat subuh akhire iku ming tuluil fajri awet mulai apa kan? Tuluk ya apa? Metu. Metune fajar iku min tuluil fajri awet metune fajar iku min tuluil fajri saking awet metune fajar malam tatluk ing dalam selagine urung metu malam tatluk ing dalam selagine urung metu tekan ya apa asam su srengenge fajar ya benang merah benang putih dari benang hitam. Nah, bahasa Quran sampai keluar apa? Srengenge. Paling sithik ya waktu subuh. Rawang riwayatake ing hadis sapa Muslim, walahulan iku keduwene Muslim, hadis Buraidah utawi hadise Buraidah fil asri ing dalem masalah waktu asar, wasamsu lan utawi srengenge utawi dawuh wasamsu lan utawi srengenge iku bedaun padang, nakiyatun tur kang bersih wa min hadis Abi Musa lan saking hadis Abi Musa wasamsu utawi srengenge iku murtafiatun ana dhuwur ya itu diantara permulaan tentang waktu sholat. Nah dari waktu-waktu yang sudah ditentukan itu yang paling utama sholat itu di awal waktu, paham ya? Nah, jadi sehingga dalam bahasa fikih itu dibagi waktu sholat itu awal, pertengahan, akhir, paham ya? Awal, pertengahan apa? Nah dari 3 waktu ini yang paling baik sholat itu apa? Di awal waktu. Ya latihan biasa kayak awal waktu. Latihan. Nanti rasakan apa hikmah manfaat pada saat kita berusaha sholat di awal apa? Besar sekali manfaatnya ya. Oke. Tapi tadi sing wis biasa awal waktu jangan menghina yang pertengahan atau yang akhir, karena secara hukum mereka tetap masih sholat pada waktunya, paham enggak? Kadang itu sing awal waktu ngremehke sing wah sholat itu loh kan. Padahal kan sebenarnya dari pengetahuan kan tidak apa-apa dia sholat di tengah tadi kan tidak apa-apa kan. Dan itu belum kategori menunda sholat. Tidak paham tidak bahasa ini? Karena dia masih sholat pada apa? Waktunya. Inna sholatat kanat ala mu'minina kitaban mauquta, kan biasanya gitu. Sholat itu bagi orang beriman waktunya sudah apa? Ditentukan. Jadi kayak duhur tadi, katakan duhur ini di sini jelas semua. Ya, mulai jam 11.40 sampai jam 3. Ada yang kita berusaha di awal waktu tadi azan maka sudah. Tapi ada orang yang baru sholat jam 1, tidak apa-apa. Sholat jam 2 tidak jadi masalah, karena dia tetap masih dalam apa? Mauquta, waktu yang ditentukan tadi. Maka yang awal waktu jangan meremehkan yang pertengahan atau akhir. Bahkan nanti dalam fikih di sini katakan Anda takbiratul ihram, ya, bahkan dapat 1 rakaat asar zuhur masuk suara apa? Asar. Gak sak rakaat adzan asar itu Anda ditulis tetap masih tepat waktu kan? Paham ya? Ya yang dimaksudkan nunda-nunda sampainya itu tadi akhirnya waktunya habis baru mau yang disebut dengan qadha. Jadi ada sholat adaan yang disebut ada tepat waktu itu walaupun cuma menemukan 1 rakaat itu tetap disebut apa? Ada. Kayak gitu. Sing apik nang awal waktu, tapi sing wis biasa awal waktu aja ngremehke sing ora apa. Tapi yo usahakan di awal waktu gitu.
Ada yang tanyakan? Hah? Tidak ada. Yes, kalau saya sajam. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa